Ngondolan rono iki. Dadi no. Eh. Kowe butuh HP opo piye nyo? Gentinan 50 wae. HP jaman Mojopahit tawake aku. Jaman Mojopahit tuntumu kowe. Iki ya, gue SMS lancar. Dinggo telepon kowe peni. Jaman Mojopahit. Dadi kuwi HP-ne Mas Momon mbok bayar, Mas. Oh, Dik. Nek Mas Kincer duwe HP ra iso WA-an karo sampean to, Mbak. Ben tambah semangat. Lah yen ra duwe HP, apa ra semangat to, Ndra? Kurang semangat, Mbak. Upama pengen ngobrol wae guru bayangke tok. Mosok Mas Kincer bayangke aku. Kurang bayangke tok, Mbak. Nanti kegawa mimpi bareng kok. Nah, jujur wae, Mas. Apaan deh? Cerita aku nek mimpi guncangan karo Mbak Dame to. Waduh, Dik. Ngontrol seneng ngarang-ngarang. Piye, Ndra? Kali ini guncangan dolan ning Tawang Mangu. Nah, terus putu nang kono. Terus disusul Pak RT. Mas, meratapi nasib dong. Boh. HP payu ki kudune disyukuri, Mas. Ramalah digetuni. Mas, boh, Ndra. Pengorbanan ki pancen berat, Mas. Sakit. Tapi pengorbanan itu bakal tercipta perubahan, Mas. Iki omong apa ngono lho? Kupong-pong ngarep malih. Tadi kupu-kupu kali Mas, contohnya. Ramah meneh. Nek ben manuk karo pring. Saiki kepompong. Posisimu saiki lagi tadi kepompong, Mas. Nek sampean kuat nglakoni, sampean bakal dadi kupu-kupu. Terus pesan morale opo? Aku kudu sabar ngono. Iya, Mas. Sabar terus, tak jamin malih uripmu. Malih kupu-kupu no? Dadi cacing. Nah, ini celelekan di rumah ke tenanan no. Nek dang pengen malih dadi kupu-kupu, ya karo berjuang, Mas. Sabar tok ya karo cacing. Nek dipidak, bur mulat-mulat. Ngerti-ngerti, mati. Kewan sing sabar kuwi dudu cacing. Ya apa, Mas? Zebra. Ngerti lah, ini tengah jalan ini kayak zebra didak-idak yang menengahin. Oh, zebra, cross toh. Ya ampun, pinter banget sama sama ini. Oh, zebra cross ki pancen sabar, Mas. Ini ngurah sekti belas. Didak-idak menengahin. Yora toh, zebra cross ini benda mati yuk. Arit kaya benda mati loh, Mas. Jajal, mitau arit, newani. Wongi, yo beda toh. Arek si benda mati ni landep. Wongi angger mita benda tajam. Ini mesti sikile loro. Paling orang mesti gudres. Ini ngono lho, Bos. Barang empuk, ora landep. Ini nabuk pita, sikile mesti pincang. Empuk, ora landep, tidak marah pincang. Apa? Telek. Enggak, mari pincang lo ya. Bener, wey. Lek, wey. Sias, tak garap tugas, ya. Usik, dong. Ini kan nanti. Aku kan jaluk tulung aruh kowe, ya. Jaluk tulung apa? Kan gue lihat kayak telek. Gue apa? Orang ini, Ndra. Aku ini nyilih duit. Tak ngguni tuku HP. Aku susah. Andi HP, pengen ngabari di mindul ya ra iso. Nek kok kegawean ya ra iso. Seketewu, no. Ketewu itu HP apa? Itu HP jadul sing seken. Oleh, Mas. Bisa gue SMS-an karo teleponan. Ya kurang. HP jadul ki paling ora 100.000. Ya sekitar semono, Mas. Nah, terus kuranganku golek ngendi? Usaha lo, Mas.
iki kok malah ngegame wae to, Le. Tugasmu wis mbok garap. Wis sok iki lho. Lah sisi siji wis rampung, Rong. Endi? Iki lho. Bahasa daerah iki kon nulis Jawa. Wes, gak digarap. Lah kok malah ngegame meneh piye to, Le? Lek iki kon garap tugas. Iki lho. Wis rampung. Cepet men. Lah kok koyo ngene iki piye? Ini kan nulis Jawa. Duh, maksudnya iki ora nulis Jawa ngene iki. Kowe iki nulis aksara Jawa. Ngerti? Terus difoto dikirimne gurumu. Dan nek ra udeng yo, buka Google, iki dicontoh kabeh. Ditiru. Wes, gak digarap. Lasmi. Serampung. Wes. Aduh, Le. Lah kok mau ngelorotok ini piye? Jadi kan wes aksara Jawa. Ijo iki po Jawa. Aku yang ngomong iki lho. Iki ditirun aksara Jawa iki kabeh ditulis. Dicontoh saka H teko Ng. Ditulis kabeh. Cok, jantenan iki kok. Iki digarap. Ora ngegame wae. Dong. Didolan, Nek. Ora ana, Mas. Diparani kancane mau. Oh alah, tak kira ning omah. Ono perlu apa to, Mas? Arep tak kon genti HP-ku iki lho. Dolan ngopo kok arep mbok dol? Arep tak nggo tambah dandake motor kae lho. Ya ulah 50 tak bayari deh. Ya ora apa-apa, wong iki arep tak dol 50 tok. Nah. Wah, adil lho, Le. Ya. Arep mbok nggo apa to, Le? Iki jenenge investasi. Sing ngunjuke minggulmu sapa, Cak? Gimana ya, Cak? Ini kan sebanyak mungkin awan. Gue naik konangan Mas Pinter, gak dikon mampir. Malah kesukaan ngeliat sama Rikini. Enggak. Makasih, Mas. Iya. Enggak, Nek. Butuh nopo-nopo, mangwe sama awan. Ya, buat bisa pergi. Ya. Masa, teman? Tenang, Jujan. Aku iruh Dewi yang berapatan sama awan. Kami dulu ngerti gue pora. Ayo, orang ngerti. Entar apa, Mas? Buh, enak gitu yang katingan, no. Yogi, story nih Mbak Minul, Yogi. Terima kasih, pahlawanku. Lemah terus, Gye. Wis yang dimaksud pahlawan ya momon kuwi, Le. Kan dia pernah berkorban ke Dek Mintul. Berkorbannya kapan? Ada wingi, no. Ya, story nih, Wey, lagi 15 menit, tok. Berarti pahlawan ini kan masih sing lagi, Wey, ngeter ke Dek ini mau. Ayo, aku ora kurang-kurang lho pengorbananku. Nengok cik gonjengan ruang lanang liya ya. Ojo, curiga sik Mas. Mungkin Mbak Mintul arep kon ngeterke kowe bingung. Lah sampean nganti HP. Ngono ya iso. Mulane mon, kowe tuku HP ra ketang elelekan sing iso nggo SMS. Mintul yen ana perlu karo kowe gen iso ngubungi. Lah biasanya kan sampean chattingan karo Mbak Mintul to, Mas. Nek terus blas rabungan, kan Mbak Mintul rumangsa rabuk perhatikan. Oh iya ya. Lah ning wari 50.000 itu HP apa? 50.000 sing tanggone Justin Bieber ya, Mas. Oke, tak bos. Wis rasa dumumumke ngono. Alah, ampun men to, Indra. Iso ngutangi momon barang iki. Aku seneng berbagi, Mas.
Aku konsoi tetep los. Los, gih. Matur nuwun banget Mas Darmawan. Aku siapa Mas? Mugi-mugi bermanfaat. Mon, HP ini lagi buka lo. Ya ingin tawake aku. Pembayar seket. Oi, aku udah bingung ya ditawani. Lah iya, terus bisa lancar. Aku tak bayar ya, ya. Rasa Mas. Nah, apa? HP jangan mau cepat ini lagi. Kok gelem sampean? Ya? Ini bayar toh? Ini jenenge investasi yuk. Oh, wis. Tak bayar ya, Le. Berapa, Po? 100. Lah. Tuku mas 50.000. Oh, jenenge wae investasi. Nek bati yo disulke, nek ora yo tanggune koleksi. Gaji hitunganmu lho. Lah mbok dibayar, Mon. 100 lho murah. Bisa dinggo ngubungi Mintul. Rasa bok bekso ta, Mas? Nek ora butuh ya wis, Mas. Nih, gue tak kentini wae. Jadi kan jolos. Los ya pisan wae tuh Mas. Masa sampean tau tangi seket terus gue bayar HP ini nganggo kucing tau tangi. Kan duitnya ya umumat. Nih, bener gue. Biye yang duitnya ya kari iki yuk. Yang duitnya apa? Didol, gue tambah. Oh, ngene wae. Terus manuk iki golen. Iki bentuk urung 150 lho. Sak kandange to, Mas? Iya, no. Dil ya. Wah, masih tol ini ngaplut peci genti. Materi ini apa, no? Bayar, no? Bayar ya? Bayar. Halo, Cik Pandra. Mas, bagus sekali ya, Soge. Anu, peci ini gacara, Cik. Rasa Mas, materi ini kados dan video nih. Kita biro. 300 komplit Mas. Monggo dipantau. Tapi kan ngomah ngomong gue Mas. Soalnya tukang ojek kulo nembe masuk angin. Oh siap, saya ya. Ya. Cocok ya, Bu. Oh, deh. Ini langsung tak gue ya? Iya. Cuma lho? Buka-buka, kecilnya dati sapi. Apa ini larangmu, Toli? Investasi loh, ini.